Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Umul. Umul? Ya. Umul siapa? Umul Khairul Jannah. Umul Khairul Jannah. Jannah. Ibu, ibu, ibu baik. Ya, ya, ya. Alhamdulillah. Bu Umul. Ya. Rumahnya mana? Butun. Butun. Anaknya berapa? Satu. Umur? 5 tahun. 5 tahun. Suaminya? Udah cerai. Oh, udah cerai. Oh, tak kira meninggal. Oke. Cerai sudah lama? Umur hamil 2 hari. Hamil? Beh, kesalahan. Saya ini menyampaikan sedikit nggih, niki penting. Kangge wong lanang-lanang. Pertama, ojo gampang nibakne talak. Nggih. Ojo gampang-gampang nibakne talak. Nek nesu ya nesu, ning ojo gampang mulya ning mbokmu. Kowe tak pegat, kowe tak cerai, jangan. Jangan gampang ngono kuwi. Terus sing paling penting malih, nek pancen wis rumah tangga ora kena didandani, diling-eling nggih. Sing paling penting malih nek rumah tangga wis ra kena didandani, nek sir pisah utawa megat aja sampe pas meteng. Mesakne anake, mboten pareng niku nggih. Aja sampe pas meteng. Nek pancen wis ra kena didandani. Dadi niku pas hamil niku. Masyaallah. Tapi yugane sakniki pripun kahanane? Tilem niki. Sehat. Alhamdulillah sehat. Pun matur-matur pun sekolah. Pun TKB. Hamil 2 bulan. 2 hari. 2 hari. Lho kok ngerti rong dino? Mase niku wangsul teng Jember. Mboten kok ngerti nek kandungane rong dino ya. Pas mase wangsul telat. Wow. Wangsul maksudnya niku wangsul teng griyane ibu ya ngoten. Tak kira mang rong wulan tak kira. 2 hari. Oh, tak kira rong wulan no 2 hari. Tapi tenan no, wong lanang garangan-garangan iki sak pegel-pegel mojo kok talak pas nganu ya. Meteng. Iling-ilingan kuwi beh bahaya, mesakne anake. Ayo semoga-moga larine sehat. Jalur napa setri ini? Amin. Setri. Yen aktivitasnya napa hari-hari? Online nama setri niku jualan online ngoten lah. Oh. Nggih. Wis. Nggih online niki. Nggih. HP. Saking Purnama Sel. Nggih, amin alhamdulillah. Wis nyantungane Purnama Sel laris. Amin. Niki kalih makanan ora usah dikeki sarung ora dibujuk. Malah bingung. Ngono Pak, sabar. Iki kalih dhuwit 1 juta. Amin alhamdulillah nggih. Tersuwun. Nggih. Pun ngoten mawon ngapunten ingkang kathah nggih. Nggih. Sehat-sehat. Amin. Enak-enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kak Arianto Beto Kabupaten Blitar niki ampriye tambah sae dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kawula hormati sahabat kawula ingkang luar biasa ingkang gadai tujuan dampingi Pak Rianto majuaken Kabupaten Blitar mugi-mugi diijabah hajatipun panjenenganipun Bapak Haji Beki Herdiansah mugi-mugi senantiasa mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Wah, fene ketoke akeh kae. Langsung kabeh keplok-keplok. Nah, sing keplok-keplok sing akeh mamak ketoke. Lah, iki lho kudung ijo iki lho. Lah. Alhamdulillah. Mugi-mugi hajatipun beliau kekalih niki dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi saged terus mbeta Blitar niki dados baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Bendo Sewu, sedaya masyarakat Talun, sedaya para muhibbin, para pecinta Majelis Taklim Sabilut Taubah, wabil khusus sedaya Mukibin Sabilut Taubah Blitar Raya. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh nopo ingkang dados hajatipun dipun ijabah dening Allah. Mugi-mugi berkah acara dalu punika panjenengan sedaya uripe ditata Gusti Allah entuk dekengan
pusat, amin biasa. Kula niku dikabari Mas Dava niku pun beberapa tahun yang lalu. Gus kapan niki teng Bendo Sewu? Pengen tiang Bendo Sewu niku ngrawuh ne ST. Tapi kapan niki jadwal isbek sampai April 2025? Kapan to Mas Dava? Lan dilalah keranten sering rutinan mriko kula kabari iki enek jadwal dadak dibatalne gelem ora desone sampean Mas. Akhire purun-purun dadi patang dina nata acara kaya ngeten iki, telung dina nek nata. Masyaallah luar biasa. Lha nggih, mari rutinan kula kabari, purun mboten mbiyen sampean panggah omong jerene Bendo Sewu pengin, Bendo Sewu pengin grem tenan apa ora? Masyaallah niki sing dodolan kuwatah. Lha ngeten iki UMKM kan jalan sedoyo. Nggih to, mbuh iki wong-wong itu tuku apa ora iki tapi. Sangu apa bontrot ketok tapi. Lha nggih. Kusanwe kadung dikei dodolan ini bontrot tae. Tapi alhamdulillah luar biasa. Ternyata netek-netek telung dino full. Sampai njoba enten layari barang. Bahkan niki wau jalan sampun ditutup. Dalu niki wau jam 9:30 kula geser mriki niki wau jalan pun ditutup. Ya Allah mugi-mugi betul barokah dateng talun niki. Monggo sakderenge pengaosan mengke gen ngajine yo tambah berkah, selawatane niku yo gen berkah ngedhukne rahmate Gusti Allah. Acara dalu punika kita awali zikir kados biasane kebiasaane ST biasane. Zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shodiqul wa'dil amin. Sering kula dawuhaken ngutip dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiang nek purun istiqomah zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Syukur-syukur sedina diwaca ping 100 wektune sak sire sembarang. Istiqomahe sire bar dhuhur kenek, bar ngasar kenek, bar magrib kenek, bar ngisak kenek. Istiqomahe awan bengi isuk kenek sak sire. Syukur-syukur sedina ping 100. Pada hitungan ke 100 ditutup la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah shodiqul wa'dil amin. Lah kok gelem zikir niku? Insyaallah amanan minal fakri. Tiang niku wau aman saka kefikiran. Insyaallah rezekine lancar, duwite unlimited kaya Haji Beki. Lah. Amin kowe wis tau ngitung e. Lah iya. Wa yu'manu min wahsatil qabri. Insyaallah benjang wonten alam kubur didohne saka siksa kubur. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki selamat saka siksa kubur. Lan insya Allah menawi sampun wonten ngarsane ngarepe antara surga dan neraka, pintu surga akan terbuka lebar damel panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki dipun tektir ahli surga. Amin Allahumma amin. Monggo sareng-sareng zikir niku mengke teng tengah-tengahe siiran bareng-bareng sing unine ngelikne awake dhewe kabeh. Mugi-mugi sesarengan kalian tumurunipun hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Terus nek ngomongne peringatan Hari Santri niku adalah salah satu jasanipun Presiden Pak Jokowi. Jadi untuk mengapresiasi para santri akhirnya dikekne dino jenenge Hari Santri. Lah santri niku wong niku kathah sing ngertine santri niku pokok kadang dikira ning pondok, pokok uripe ning gotaan. Uripe ning kamaran pondok niku tok dikira santri niku. Ketika kita belajar di dalam kamus besar bahasa Indonesia, wah iki secara kamus aku gen koyo dosen iki. Nek secara kamus besar bahasa Indonesia santri niku pemahamane enten kali. Yang pertama, yang dinamakan santri itu adalah orang yang mendalami ilmu agama. Wong pokoke ndalami ilmu agama niku diarani santri. Pokoke jenengan belajar ilmu agama kok pelajari tenan. Wis mbuh kaya sekolah jurusane PAI napa pripun, pokok mendalami ilmu agama, lah niku kena diarani santri. Tapi ini secara kamus besar bahasa Indonesia. Wonten malih makna yang kedua, secara kamus besar bahasa Indonesia, santri niku adalah orang yang beribadah dengan sungguh-sungguh. Pokok wong kuwi mang ibadahe tenanan, dan ibadah niku bentuke nggih kathah. Ora kok wong mek gur ning masjid tok niku kena diarani ibadah, lintune niku nggih kathah. Wong ya semangat nyambut gawe, ahli sedekah kuwi yo ibadah.
uang gampang nyengkuyung, ono acara, yung ibadah, nyeneng ne wong liyo ngibadah. Kaya panitia dalu punika nyeneng ne wong bendo sewu, khususnya mak-mak iso hiburan yang wong ganteng, lah, yung ibadah, ya ta? Lah nggih. Terus mari kuwi, wis ngibadah niku bentuke kathah. Pak Rianto dados bupati, mari kuwi ngayomi rakyate niku yo ngibadah. Pak Jibeki duwe kebiasaan sedekah, demenane sedekah niku nggih ngibadah. Lho bahkan kowe Pak Jibeki ngene susah. Gara-gara nyalon iki susah. Susahe napa? Ben melok ngaji kula ora iso dum-dum dhuwit. Kraten ben melok ngaji kula niku pokoke endi tase iki, Mang? Pokoknya tas Doraemon ini, ini mesinnya duit gebokan tas Doraemon ini. Nggih. Lah mbuh kuwi rupiah, mbuh kuwi dolar, mbuh kuwi apa. Lah gara-gara nyalon ngeten iki Pak Rianto. Sambat teng kula, "Beh Gus, Gus. Ngeten iki kula nek ngaji ora iso ngekeki wong-wong. Krana engko arep ngekeki pelanggaran. Disemprit." Dados ngenteni wis gampang gendang dadi ae. Sesuk engko ge iso melok ngaji neh iso lung-lung neh. Nggih. Terus ngenteni jane wis keri roh ngono kuwi, cacah ngono kuwi, wah kaya ketoke melas. Kaya ketoke apa ngono. Wis keri ngono, wah iki ketoke ibu-ibu sing iki rondo. Iki piye ngono. Wis keri Pak Haji Beki ngono, tapi wis niku krana ya sakniki nyalon pelanggaran disemprit to Pak Rianto, nggih to. Lah mulakno wis ora dum-dum. Akhire aku dhewe mumet iki engko. Raga dhewe ae dhewe iya to. Lah iku pelanggaran. Lah ngibadah. Orang bersungguh-sungguh ibadah itu juga bisa dikatakan santri. Orang mendalami ilmu agama dengan sungguh-sungguh niku ya kena diarani santri. Mulakno wonten beberapa ulama ingkang dawaken. Kiai-kiai NU niku wonten ingkang dawaken ulama sepuh Nahdlatul Ulama niku. Santri itu tidak hanya orang yang duduk atau mengaji taklim wa ta'alum di pondok pesantren turuning godaan, tapi siapapun yang mengikuti dawuh-dawuhnya ulama yang menjelaskan tentang syariatnya Allah niku kena diarani santri. Kaya panjenengan, "Gus, kula niku asline garangan, kula niku yo rong leren nek mendem, kula niku rong leren nek karaoke, kula niku rong leren nek maksiat. Tapi kula titik akeh krungu pengajiane Mbah Ardhani, kula niku nggih nderekne dawuhe. Krungu pengajiane jenengan titik akeh kadang nggih kula derekne." Lah niku ya kena diarani santri. Walaupun jenengan ngajine kadang malam Selasa tok, malam Jumat tok. Kadang salate barang ya urung tek genep. Salate setahun pisan Idul Fitri tok. Sing salate setahun pisan wonge teko. Ah, biasane lingguh ning sorwet ngono lho. Lah. Kadang yo rung salat blas Idul Idul Fitri tok. Nek ra ono setahun pindho Idul Fitri karo Idul Adha. Ngono ritek nek wedi keduman ra keduman daging, akhire yo ra salat pisan kadang. Nek ra ngono nek sing ra salat alasane panggah emai. Ah, kuwi wonge yo teko. Biasane kudung ijo. Lah. Mboten-mboten kudung ijo iki wong sregep-sregep muslimat karo fatayat tok iki. Iki ora dikongkon salat ora wayahe salate salat tok. Lah nggih. Kadang nek gregeten arep bojone ya disalati barang. Lah. Alhamdulillah ya Allah. Lah, mulane dawuhipun ulama siapapun itu. Siapapun itu. Arep kaya Mas Dava ngene iki, duwe apa wi pabrik lampu. Uripe kerja, ngurusi konter, ngurusi apa. Tapi kok mengikuti dawuhnya ulama. Pak Edi ngurusi kampung coklat. Pak Haji Edi ini ngurusi kampung coklat. Bendino ngurusi bisnis. Tapi dalam hari-harinya dia juga mengikuti dawuh-dawuhnya ulama. Ning penggayane iki mang ya digunakne. Lah itu juga bisa dikatakan santri. Pak Haji Rianto ketika menduduki bupati tahun kemarin, niki ya acarane wis hormat hol, hormat nopo, wau dalu teng Badim gitu. Wis ngoten niku, mantun niku mengke dawuh ulama napa, usule ulama napa, pendapate ulama napa, Pak Rianto niki guru madin diopeni ngeten-ngeten niki guru ngaji diopeni ngeten niki. Lah, Pak Rianto nderekaken dawuhipun ulama, terus mantun niku napa syariat-syariat ingkang diterangaken niku wau ya digunakne kali Pak Rianto. Beliau niki bupati tapi kok nderekne dawuh ulama juga bisa dikatakan santri. Pak Haji Beki rambutnya keterane biru. Pengusaha.
Tapi sak derenge kenal kula niku acarane sedekah, hobine sedekah. Nek ditakoni wong pesugihane apa sedekah. Niku asli, real sak derenge kenal kula. Lah ternyata barang kula runtut-runtut tibakno ketriye niku memang wis demen kalih kiai. Senajan setele ya wis ngono kuwi. Nom-noman nyel ngoten niku. Lah ternyata kados ndek wingi kula ngrawone Habib Syekh niku, sak derenge Habib Syekh tepang kula, tepang Pak Haji Bewi ku pun luwih riyen, nggih to Pak Rianto. Wis ketriyen, wis seneng dadi benro Pak Haji Beki nyawang guyune. Nyawang guyune, keranten wayah Habib Syekh ndek wingi beliau ndamel kopiah. Wong jenenge ketua garangan ya ora tek pantes akhire ya malah kaya kopiah putih baru malah nggo jubah. Aku ya wedi nek keserimpet pisan. Dadi aku ya goyu. Dadi mlebu gapura omah kula niku batin kuwi iki sapa? Aku kira ngundang Syekh kok Arab apa Timur Tengah ngono. Tapi kok mburine aku kenal, wingkingan garwane lho. Wah tibakno kok buarin to. Terus bareng tak sawang. Buarin napa kok macak ngeten? Lah dawuh jenengan kan baju putih, tapi ya ora ngene iki. Dadi nggih jubah putih mari kuwi nggih serban. Wah aku ya ben salaman ngene, labbaik Allahumma labbaik, aku ya ngono. Alan wasalan ya akhi, aku ya ngono. Lah kopiahe bareng putih pisan. Wah padahal tak we. Besok itu nganu Pak Haji nuansanya putih. Krana saking semangate selawat malah kuwi. Aku batin kuwi iki sapa? Tak sawang tahi mburine kenal, mburine ibuke Pak Haji Beki, mburine neh bojone. Napa buarin kok ngeten iki? Bu Haji Pak Haji niki wau. Lah dawuh jenengan baju putih akhirnya ndamel jubah. Beh, lah iki kesrimpet malah ngrepotne petugas aku yo. Lah nggih. Lah wis santri niku sinten mawon? Jenengan dodolan ning pasar. Tapi kadang kok nek enek waktu longgar ya ndelok YouTube mirengi dawuh-dawuh kiai. Dari ilmu yang dijelaskan kiai jenengan ikuti. Entah itu babakan napa mawon, niku jenengan ya kenek diarani santri. Jadi santri itu bukan hanya miliknya anak-anak yang berada di pesantren, bukan. Siapa saja yang mengikuti dawuhnya ulama yang menjelaskan tentang syariatnya Allah bisa dikatakan dia itu santri. Wong tukang ngarit. Tapi dhek ngarite iki ya bener. Semisal kiai nerangne aja nggosop, aja nyolong suket gajahe tanggamu. Nek iso sapimu, wedhusmu kuwi mang ya kok pakan suket sing halal. Semisal kiai nerangne babakan halal haram. Lah jenengan iki mang ngarit ya amanah. Arit ya aritmu dhewe. Ora ngutil nek kancamu, gajahan ya ora ngutil nek tanggamu sing tukang ngerit gajane tanggane wonge teko. Lah bocahe kuwi lho, nggih klambi ijo-ijo lho. Lah. Wah tibakno cah Ibnu kuwi. Lah nggih. Biasane an ngoten niku, kaya tangga kula ngono enek ya an ngono kuwi. Bajeng ku ngarit tok cowok opet gek panggah oleh gajane, padahal gajane dhek iki tak itung ki ya wis entek, tak endangi entek pas jamane kula 3 taun kepengkeri kula an sregep ning sawah ngono. Ora ketangungak-ungak tok. Kuwi wis panas ngono mulai ngono. Badanku cah iki kok gampang oleh, tibakno gang seminggu ngono tanggane sitoke muring-muring, dirit pisan. Masya Allah, wis tukang ngerit gajane tanggane nguyuhe ning gajahe tanggane pisan. Ge uyuhe kok gramason. Lah mari diuyuhi kuning kabeh ngono kae sukete. Lah, kaya ibu-ibu ya ngono dodolan ning pasar. Ilmu kok ulama niku wau babakan jujur, babakan timbangan, babakan akate. Misal akate rego piro ya piro, jenengan makelaran genah, dodolan genah, ilmu kok ulama syariate Gusti Allah nyan gunane, lah niki jenengan ya kenek diarani santri. Terus napa to Gus istimewane santri niku? Uang niku nek wis iso dadi santri, kok melok guru, kok duwe guru, insyaallah dalam kehidupannya dia itu bisa wusul, bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Atine niku wau iso sambung kalian Allah Subhanahu wa taala. Kranten awake dhewe iki untuk nyampe ke Gusti Allah butuh seorang guru. Mila wonten makalah laulal murabbi ma'arofta ma'araftu rabbi. Jika lo tanpa seorang guru, aku tidak akan mengenal siapa Tuhanku. Laulal murabbi ma'arofta rabbi. Lah ngoten niku. Jenengan ora bakal kenal sapa pangerane jenengan nek ora enek guru sing nerangne panjenengan. Mulakno ketika seseorang itu mau mempelajari ilmunya Allah lewat para guru-guru, dia adalah santri-santrinya Allah Subhanahu wa taala.
Mugi-mugi kita sedaya dadi santri donya akhirat ilmune manfaat barokah. Amin Allahumma. Amin. Terus santri niku wau ya ora mung kok dicetak mek dadi kiai mboten. Nek pomo sing pondok iki lho Gus. Napa namung dicetak dadi kiai mboten. Santri ana kalane engko sing tibakno mulih dadine kaya kula. Urung karuan bocah sing mondok, sing nyantri ning pesantren niki wau mbiyen ketarane gudiken umbel-umbelen, turune sor beduk. Nek dioprai malah turune jeding. Ha iki, sing tau nyantri mesti guyu-guyu ngene iki. Nek liyane ora nyantri ora paham. Sing ora nyantri ning pondok lho. Lho nggih, kok besok iki tibakno ora dadi wong mboten mesti. Kadang biyen ning pondok itu turu-turu tapi bocahe benek, adabe apik, akhlake apik, tibakno kok iso dadi pejabat. Kita sudah diberi contoh oleh Allah. Santri ada yang jadi presiden, Gus Dur. Santri ada yang jadi wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Amin. Santri dadi menteri, akeh banget. Gus Yakut, Gus Imin sapa neh? Iki Gus Sipul. Wis akeh nek dadi menteri. Santri dadi presiden garangan Gus Ikdam. Lah iya, nggih to. Pundi garangane iki teko kabeh. Lah nggih, santri wis fleksibel, dan santri dadi wong sugih. Wakeh santri dadi wong sugih. Nggih. Mila jenengan sedaya niku kedah pede dadi santri. Lah wong nek wis dadi santri, dia harus menjaga maknanya santri. Lah saiki ae dhewe ngaji iki, maknane santri. Wonge aja mbarno mek ngaku bar kuwi engko tak jek ning ngene iki jenengan engko mulih mek bangga aku santri aku. Aku santri karena aku ya ST nyel. Jangan kita hanya bangga saja, tapi kita harus bisa menjaga maknanya santri. Maknane santri niku napa to? Santri niku nek ditulis Arab, hurufe niku enek 5. Sing pertama napa? Sin. Sin niku maknane salikun ilal akhirah. Orang itu kalau memang benar-benar santri, dia itu mampu menuju untuk kehidupan akhirat. Dek iki yo mesti sak liyane ngurusi donya, dia juga menyempatkan waktu untuk fokus menuju kehidupan akhirat. Semisal dilalah kok duwe rezeki, dek yo ora lali sedekah karo jariah. Semisal dia itu memiliki kelebihan dilalah apa apal Quran apa piye. Lah dia ya iki mang istiqomah semaan, istiqomah mbelajari Quran santri-santrine salikun ilal akhirah. Jadi pengurus watayat, pengurus muslimat, kalau dia memiliki jiwa santri, benar-benar santri, dia iki mang yo berjuang khidmah, piye nyiarne watayat, nyiarne muslimat. Lah ngoten niku, salikun ilal akhirah. Niku santri. Setelah sin, hurufnya santri, nomor 2 adalah nun. Orang kalau sudah mengaku dirinya santri, dia harus mampu naibun anil masyayikh. Di rumahnya, di masyarakatnya, dia harus mampu menjadi pengganti guru-gurunya. Artinya apa? Nek wong kuwi mang kok wis melok kiai, minimal ning omah kuwi mang dadi pemimpin rumah tangga, ya kudu iso njogo keluargane. Bisa menjadi ku angfusakum ba ahlikum naro. Dia mampu menyelamatkan dirinya dan keluarganya, anak turune saka geni neraka. Wis melok santri, mari kuwi ning omah yo ngibadah panggah ora tahu. Wis dadi santri, ning omah iki mang yo panggah gowalak. Karo bojone karo anake galak. Wis dadi santri, ning omah iki mang yo wis panggah lumuh yo ora patek nyambut gawe, yo mek ngopi-ngopi. Lah niki yo ora pas. Santri niku naibun anil masyayikh. Kok jenengan wis diulang dadi jamaah ngeten iki. Ning omah yo minimal iso dadi penggantine gurune panjenengan. Kok jenengan ning pengajian ngrasakne adem, ning omah yo kudu iso ngademne keluar keluargane panjenengan. Keluargane panjenengan wis adem, minimal lingkungane panjenengan. Lingkungane wis adem, minimal sak desa iki adem kabeh. Dan seterusnya. Naibun anil masyayikh. Mari nun, huruf napa? Ta. Ta niku maknane santri napa? Taibun anid dunub. Seseorang kalau benar-benar memiliki jiwa santri, dia mampu taibun anid dunub. Walaupun kerep maksiat, semisal kaya jenengan ngoten niku lho, bengi ngaji manduk-manduk, isur wis rasan-rasan neh. Tukang rasan-rasan wonge teko? Ah, biasane kudung ping biane.
Lah, karo kudung coklat. Lah. Biasane rasan-rasan maring anu, tapi nek jiwane santri tenan, tak ibun anin dunub, dia itu mampu bertobat kepada Allah. Cara duwe dosa karo kancane mampu njaluk ngapura karo kancane. Tak ibun anin dunub niku nek santri tenan. Ora kok baru gawe dosa terus, gawe dosa istiqomah ajek dosa terus mboten. Tapi orang tersebut kalau benar-benar menjadi santri tak ibun anit dunub, wong kuwi mang yo mampu bertobat atas dosa-dosanya. Semisal diingi hilaf saiki tobat neh, diingi hilaf saiki tobat neh, walaupun tobat hilaf neh sampai tobat terus. Lah kuwi santri ngoten niku. Ya kaya kula ngeten iki cara dadi santri ngono wis bahaya, wong jek enom, umur kula jek 31. Gek yo wajah yo lumayan. Iya toh? Mbok-mbok sing demen yo akeh. Titik-titik nek aku liwat ngono kudu nggih serbet, kadang dilus-lus ngene ngono beh, aku jan budrek kadang. Mak-mak lho ora aku ngono ya Allah Gus. Kene ra njaluk pijet barang dipijet iki. Nggih, ora mak-mak tok, kadang wong-wong lho, wah. Sing brewoken sing apa kadang wah salim ngono ruk-ruk-ruk-ruk diobat abet ning tanganku. Kadang wi greget ngono tak tuamplokne pisan pok ngono ya. Ya sing ngoten niku. Ade iki bahaya, mulo barang iki bahaya. Nggih to? Umur jek enom, wajah ya lumayan. Karo margane maksudnya ya 11-12. Karo margana Timbadra iki lho. Lah iya, kan iki bahaya. Gek kancaku yo garangan-garangan. Tapi krana yo kuwi mang santri, ta ibunane dunub, ketarane hilaf, mari ngelokne wong kok tobatne, njaluk ngapura. Mari dosa karo Gusti Allah. Ketarane kok salate keteteran krana perjalanan yo engko di kodoki mari kuwi yo njaluk ngapura ning Gusti Allah. Lah niku ta ibunane dunub mulakno jenengan nek jiwa santri kudune ora usah gengsi tobat atas semua dosa-dosa panjenengan. Mugi-mugi sedaya angsal maghfirah, angsal pengapura saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mantun tak hurufe rok. Rok niki maknane rohibun fil khairat. Uang niku nek jiwa santri tenan mesti seneng karo perkara apik. Mulane kula niku seneng. Seneng karo perkara apik, berusaha seneng. Wong santri barno karo perkara apik ora seneng. Pak Rianto wekdal tasik njabat niku hobine niku sowan kiai-kiai. Rohibun fil khairat. Lah akhire kula ya seneng. Wah iki kula padahal tasik alit wekdal niku. Jek unyu-unyu mbiyen. Wah niki beliau niki kok luar biasa sowan kiai-kiai. Kula ya seneng wong rohibun fil khairat, wong silaturahmi niku pancen ya diperintahne kalian Gusti Allah. Wah, aku seneng iki wong iki. Pertama cetok Pak Haji Beki nggih ngoten, sampai kula umumne gara-gara napa? Benacara ning daerah Wonodadi iki enek sponsore SK. SK niku usahane beliau Sumber Kelapa. Iki jane ndi to jenenge Haji Beki? Kula ngoten. Mesti enek sponsore SK, mari kuwi kula mbendiwat omahe iki aku mbiyen gumun aku. Bar iki jane apa to iki omah apa hotel aku ngono. Wonge sing duwe kaya apa to? Lah kula iki ra tau cetok. Lah pertama cetok ya lucu. Moro-moro dijak koncone lari Magetan mriko Pak Haji Beki niku. Teng griya kula kopian nganu lari Magetan Mas Dita niku. Mas Dita niku tiyang Magetan rencane Pak Haji Beki. Dadi malah koncone Magetan sing ngejak. Mas Pak Haji Beki dijak. Anu, ayo melak aku yo. Melak aku yo Bek yo, ngono karena koncone nyeluke santai. Ayo melak aku yo Bek yo. Ning di Megusikdam ngaji Bek. Ora iso rokokan lho penak los. Guse iki los, iki malam Selasa kan ning ST mriko los. Nggih to. Lah akhire mangkat tenan. Lah kula niku ra roh, ora ngerti. Dadi namanya Pak Haji Beki wis terkenal keranten. Kula iki sapa to iki? Wong ugal-ugalan ben acara mesti nyponsor. Mari kuwi engko nek akhir tahun kok mesti zakate sak kecamatan po ugal-ugalan iki. Terus treke Pak Haji Beki kan tau nyaruk nganu napa? Trek apa iki jenenge? Gapura. Gapura iki didandani dhewe. Poh, kemlelet men to wong iki aku yo ngono. Dadi gapura togokan niku tau kesarok nganu, Pak Rianto. Trek nggih, trek ngemot pakan niku. Terus heboh kula mangkat sekolah ning mantenan ngulang me mbah kula mriko. Kula ngulang numpak pemedah motor ngoten, gapura ambruk geger.
gang pirang dino lo gapura dandani dewi gini luweh api daripada saat durungi bagi sopo tuh uangnya kaya apa lah wakdal dijak rincangi lari Magetan nih waw tiang Magetan nih waw kalau betul kenal terus moro-moro batinku meneng ngoten terus lenggah teng sanding kulo malam Selasa jenengan sinten nggih ngono kulo beki Gus walah jenengan ngono mari iki kopian lah kok mburi rambutnya nek birune titik aku ngono wah jenengan nggih anu rambutnya biru nggih Gus ngono barang dibuka breh kabeh lha tibakno barang WA-an kalih kulo foto profile umroh ya rambutnya biru ngono apa ya masuk iki aku ngono langsung kulo bulan November umroh tak jak umroh teng mriko masyaallah wong Arab nduwe mok rambute ngene. Wis wong Arab ndelok Jamil tuh mak ini wong Arab. Tuh mak lucu masyaallah. Akhirnya malah kenal niku. Lah kula senenge napa? Rohibun fil khairat. Karena kula jiwa santri rohibun fil khairat seneng karo perkara apik. Beliau niki dermawan, ahli sedekah. Ora kudu mlajari. Mungkin kula jek ngerti kitabe. Kula ngerti dalile sedekah. As-sedekah tasuddu sab'ina baban minasu. As-sedekah lidaf'il bala. Wis mek iso ngaji tok, tapi praktekke kan dereng karuan ae dhewe. Nggih mboten. Dereng karuan wong ae dhewe kadang duwe dhuwit 200.000, eketane loro, atusane sitok. Engko wis rencana, engko kotak amal tak cemplungi 100. Kotak amal ning ngarepe ae dhewe iki lho. Barang wis kecemplungan 100 iki lho. Gotun teko omah, nyapor asin 50 iki mange. Gek emang biyo kakean. Lha kan watake ae dhewe ngono kuwi. Tapi beliau wis nyoh. Lah mulane kok wis seneng. Kulo seneng panjen ahli sedekah nyapa dira seneng kan ngoten niku nggih to. Lah mantun niku niku rohibun fil khairat. Niku nek panjen jenengan niku duwe jiwa santri. Lah mari rok napa? Ya. Ya niku maknane napa? Yarjus salamah fid dunya wal akhirah. Uang ini duwe jiwa santri dia selalu mengharapkan keselamatan dunia akhirat mulakno santri mesti ra ninggalne donga sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina pengin donyane api akhirate api lha niku nek wong jiwa santri lha napa to Gus pentinge dadi santri niki wau awake dhewe niku gen dadi wong saleh gen dadi wong apik gen dadi wong sing diridhoi Gusti Allah krana napa kemuliaan yang sesungguhnya ini bukan kekayaan. Kemuliaan yang sesungguhnya ini bukan popularitas. Kekayaan yang sesungguhnya ini bukan jabatan. Kekayaan yang sesungguhnya ini bukan apapun itu bukan. Kemuliaan itu bukan seperti itu. Tapi kemuliaan yang sesungguhnya adalah inna akromakum indallahi atqakum. Sesungguhnya kemuliaan itu adalah orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang bertakwa kepada Allah. Inna akromakum indallahi atqakum. Saat temene wong sing paling mulia ning sisine Gusti Allah inggih punika wong sing paling takwa. Lah gen iso takwa ning Gusti Allah, kuncine ya nyantri niku wau. Cara kaya jenengan wis kadung repot, kuncine ya majelisan ngeten iki, rutinan ngeten iki. Nek ra ngono ya nyedhek kiai. Mulane kula bolak-balik mengutip dawuhnya Luqman Hakim. Ini adalah ulama yang masyhur. Luqman Hakim niku ulama nek nuturi anake niku wali niku Luqman Hakim. Nek nuturi anake niku dibolan-baleni ngeten. Ya bunayya he anak-anakku jalisil ulama, lingguwa karo ulama, aworo karo ulama. Wa zahimbum bi rukbataik nek perlu dengkulmu karo dengkule kiai iki mang pepetno. Nyedheko sak cedhek-cedheke. Tapi engko aja salah paham engko banser mari kuwi ndoweng kuliahku. Malah tak bales latu-latumu kebyar malan. Lah iya engko banser Gus dengkule Gus dengkule Gus ngono. Ya mah mlowe sing ngenek latu-latu bubar. Pak Rianto goyu. Tenang kula amane Pak Rianto latu-latune jenengan. Wa sahibu bi rubataik. Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Karena sesungguhnya Allah azza wa jalla menghidupkan hati yang mati dengan cahayanya ulama krono al ulama niki warasatul anbiya mulakno nek dilogika ngene iki masuk akal wong ngrungokne pengajian ayem kaya jenengan iki lho kadang ngenteni ngaplinge ket sore kadang ngaplinge ket bar magrib bar ngasar kadang lingguwe ngenteni ket sore nek dipikir ngeten iki lho
Nyapa kok ayem ngeteni? Krana entuk ilmu, yang ilmu itu tadi disampaikan ulama dan ulama itu dari guru-gurunya nek diruntut tok saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire ngrungokne tok ayem koyo ngene, delok niki wong pirang puluh ewu ngeten iki. Sing dodolan payu entuk berkah. Yuhyil quluba binuril hikmah. Akhire ati sing peteng imang dadi padhang, sing dodolan mamane ra entuk dhuwit, akhire krana pengajian malah entuk dhuwit, malah guyu neh padhang neh. Iki ibu-ibu sing duwe utang, kena pinjol, kena apa, lali sejenak. Teko omah kelingan. Lah ya pinter nok kowe ya. Lah ya ketoke kerep ngalami ketoke ya. Lah ya. Lah, mila kita sedaya niki monggo kedah istiqomah dadi santri, mugi-mugi awake dhewe dadi santri donya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Terus ya istiqomah. Amin Allahumma. Amin. Go sareng-sareng bareng-bareng untuk memeriahkan hari santri niki dan untuk keberkahan benda sewu niki, talun niki, sareng-sareng diwacakne selawat Jibril, flashe diempakne kabeh jajal. Iki nek golek jadwal angel lho iki. Eman-eman iki rong karuan taun ngarep ning kene neh. Tapi yo mbuh nek disesolne karo Pak Dava engko. Flashe jajal dimbakne engko. Jajal sampai kok ngendi sing ning dalan barang flashe dimbakne poh yo nggo senter barang. Biasane aku ngongkon nggo senter tenan wong ya. Flashe dimbakne jajal sing ning ngarep. Sing ning mburi cah gendira flashe dimbakne flash HP. Sing gelem mbakne flash tak dongakne sugih kabeh. Engko entuk motor listrik iki lho sing gelem mbakne flash. Ah, sing ning dalan kabeh dimbakne. Yo.